Truk. Iki bapak kena ngapa iki? Bakal dadi kaya walah truk. Rene truk. Iki kan wong tuane awake dhewe. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Iya. Iki lho alah wis abing. Ayo. Pedes ya, Pak? Pre. Gatel ora? Ya goleke dokter kulit ya. Kowe. Aku ngapain, Pak? Kowe. Kowe ta? Kowe omong. Salah lek ku nangkap wulu cumbu. Tak kira wulu kono. Pak jebol, Pak. Jebol kira sithik bae. Aku sak gegem. Piye iki? Sesuk le tukul ora padha. Semare ya edan. Wis gak melu-melu. Sorry, Pak, aku tak goleke ngono pedhi telek urang ya. Ya. Rasa nesu ya. Tak goleke telek urang iki aku langsung mangkat langsung tak jaringke ya, Pak ya. Iso cepet-cepet kuwi angking. Rong dina langsung padha karo jajane. Pono kawane kok werna